Susi. Ayo, ganti. Ya, oke, cukup. Matur suwun. Wes, oke. Putih, ape. Yo, berikutnya. Alah. Enek sing kuping barang. Mau ngumet bocah. Surakarta, matur suwun, sampun cekak. Nggih, panuwun. Ya, terus ke. Matur suwun, Surakarta. Trisna Jaya, matur suwun. Matur suwun, sampun. Alah salah nek. Yo. Hotel Wilis. Kanjo, Hotel Wilis Kanjo. Matur suwun Kanjo. Bablas. Yo. Lah dalah iki ngendi iki? Siji wae. Ayo. Ya wes yo. Foto kadek kayangmu. Satlo. Putra Ponorogo. Nggih. Wes satekan yo, Ger. Adek. Yo. Penontonnya mundur. Wes cukup. Selaung. Sengkulon mundur. Ayo, Jet, terus ke. Ora Bromo. Ya, Cokro Wiro matur suwun. Wario dalan nih. Yo. Purbaya Surabaya. Hei. Yo. Hop. Yes. Hei. Pon Kang, matur suwun. Purbaya Surabaya. Yo. Lanjut ke. Purbaya Surabaya malih ke. Hep. Lah dalah. Oh. Matur suwun. Sampun tekan Purbaya Surabaya. Oke, bacot ke Surabaya malih. Yes. Matur suwun Surabaya. Sarjaya Manggala Putra Surabaya. Matur suwun. Pun. Ayo, tarik mundur. Sarjula Manggala sampun. Hei. Sing saka kulon gose. Hei. Ben rampung sing saka etan. Cukup. Cukup. Bon. Cukup nih. Saka etan ditongas, budal ke. Yo. Iki sampun iki nganjo sampun. Awas.
dhisik. Mundura. Iki kalangan rek kok padu jago jare iki. Arek mundura. Mundur. Sing kulonnya mundur. Ayo mundur. Iki yang mundur. Ya karo omong ana dutak-duting iki yo an. Diomongi ya. Ayo diomongi. Mundur. Syukur kowe. Ayo Mbah Dul teko ya. Ayo syukur. Ayo kencak Mbah Dul. Cokot. Kon mundur Mas Sarpol PP ngarep dhewe Mas. Nggih, jenengan ngarep dhewe Mas Sarpol. Nggih, ben rada amba ngono lho ya. Kok nyerot sumpek. Sing kulon. Iki timbane dicokot karo Mbah Dul ya, Mbah Dul. Iki Mbah Dul. Kon mundur. Kowe mundur bintang deh. Ayo mundur. Mundur. Wis ta mundur. Nah, mundur. Wes, mundur. Wes ya kabeh wes. Ya wes enak wis bar. Nggih. Ki kok kulon ya. Kok kulon apa kaitan? Lek. Wes kok kulon. Ayo, Mas Edi, kok kulon. Yo, budal ge.